Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illahi ta'ala wa maghfiratihi wa ma'unatihi wa taufiqihi wa hidayatihi wa ila hadratin nabil mustafa rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi kiram ajma'in la hadra jamil anbiya wal mursalin al awliya wal ulama was syuhada was sholihin wa ila hadra jami awliya illahi tis'ah alladhi ballaghutina fi baldatina hadhihi ila hadrati muassis jam'iyyah nahdatil ulama syekhana Syibeh Khalil Bangkal la hadrati hadratu syekh Syibeh Isim Asy'ari wa a'wanihi wa silsilatihi la hadrati syekhina murabbir ruhina Syibeh Haji Ilyas la hadrati syekhi murabbir ruhina Kiai Muslih Ilyas la hadrati syekhina murabbir ruhina Syibeh Haji Nasiruddin la hadrati syekh murabbir ruhina Syibeh Haji Abrari la hadir jami awliya fi hadha dairah Batang san la hadir jami ulama ana wa masyaikh masana fi hadha al-qaryah man bada'a min hadi ahli qaryah wa ila hadrati jami'in nas min ladun adam ila yaumil qiyamah wa min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi 'allama bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Assalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabiul ulumi wal hikam. Waqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabb li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal khutara wal mukarramin, para alim, para masyayikh, para kiai, ugi para ibu nyai, para bapak haji, ugi ibu hajah, calon haji, calon hajah, Allahumma sedaya ingkang boten waget kula matur asma karimipun setunggal runtut setunggal, boten ngirangi raos hormat ugi takzim kula sedaya kemawon ingkang sanget kula cadung barokah doa ridho ilmu nafi'ipun. Nahusul akhos ahina fillah al-mukarram Romo Kiai Haji Hamim al-mukarram Romo Kiai Haji Nur Hasan
Al Mukarram Bapak Kiai Misbahul Munir dalah ahlu baitipun, ugi Dewan Asatid wa Asatidah Taman Pendidikan utawi Madrasah Diniyah Al Atik ingkang setuhu sedaya sanget kula takdimi, sanget kula cadung berkah doa ridho ilmu nafi'ipun saras kita panjenengan sedaya tenggo mawaidatul hasanah dalah ilmu nafi'ipun. Hadratal Umaro, bapak-bapak pejabat pemerintah khususipun pemerintah Desa Siwatu, dalah sedaya perangkat desanipun, lembaga desa, linangkung para tokoh masyarakat, Bapak Kepala Dusun Kijingan, Bopo Ketua RW, Bopo Ketua RT ingkang sedaya sampun sameta rawuh, ingkang sanget kula takdimi. Alhamdulillah dalu menika karawan bisa anggota Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Batang Dapil 5 panjenenganipun Bapak Kiai Nur Hasan, ugi jajaran pengurus wakil cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Wonotunggal, nggih panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Hamim, dalah sedaya lembaga-lembaganipun, banom-banomipun lengkap sanget, sedaya sampun sami sameta rawuh wonten ing menika majelis sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Bapak Ibu wali santri Madrasah Al Atik Kijingan ingkang sedaya tansah jinaket ing manah, ingkang mugia sedaya panjang pul mulyakaken kalian Allah, Allahumma amin. Putra putri santriwan santri putri ingkang sanget kita banggaaken, mugi-mugi sedaya santri putra santri putri putra wayah panjenengan sedaya kanthi lumantar haflah akhirus sanah kita dongaaken dados putra putri ingkang pinaringan ilman nafi'an, Allahumma, sehingga putra putri kula pansedaya pun dadosaken pun cipting Allah takdiraken dados waladun salihun yad'ulah, Allahumma amin ya robbal. Minangka murwakani atur ing kalenggahan ingkang mulya menika, nuwun inggih wonten ing majelis ingkang sae dalam rangka kegiatan ingkang sae kalebet wonten wulan ingkang sae, mugi-mugi kanthi kesaenan kasebat donga dinunga panjenengan ugi kula dipun kersakaken kalian Allah dados tiyang ingkang sae. Allahumma, kepengin sae napa awon Bu? Awon napa sae? Sae napa awon? Dangkatake keranten tiyang menika kesaenan ngantos kiambek panjenengan lan kula saking kepingine dipun kersakaken dening Allah dados tiyang sae, tiyang pun sedo, tiyang sampun dados jenazah
mpun papaaken wonten ing Krendra nika mawon tasih suwunaken donga tasih dipun seksekaken mriki nggih apa nek ana wong sida sakwise fardhu kifayah lakoni pertama memandikan ngedusi ngulesi nyolati rampung to niku ngerek kurang antuke mendem utawi ngubur kira-kira nek pun rampung dumugi nyolati langsung beto teng kuburan apa pamitake dhisik pamitake dhisik tengajengan tampok nika dipun papaaken lajeng para muazzin muazzah sami nyekseni ingkang pun wastani upacara pemberangkatan jenazah leres nggih nika pun dongaaken menawi wonten lepat dosa dhateng Allah Gusti paring mahfirah menawi kagungan lepat dhateng para panjenengan salebete brayan kula minangka sahibul musibah nyuwunaken pangapura mugi-mugi dipun paring ana jenazah ingkang pinaringan merginipun lancar jembar kubure ngoten leres tambahi Bapak Ibu muazzin muazziyah kula nyuwun husnudzon ana kula nyuwun seksinipun panjenengan menika jenazah sae napa Allah simuni sae nggih berarti sangat penting mila kula pansedaya ing menika majelis ingkang sae donga dinunga mugi-mugi estu kiyapun kersakaken dados tiyang ingkang sae Allahumma amin. Salajengipun para rawuh monggo majelis menika kita sareng-sareng pun inggahaken kanthi muji ugi syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Dene ya panjenengan ugi kula pun kersakaken lenggah pinarak kanthi hadir dalam rangka kita mangayu bahagia dalam rangka kita ngestreni mengikuti haflah akhirus sanah ingkang kaping gangsal madrasah Kijingan Al-Atik sedaya tansah pinaring garwi lujeng kalis nir ing sambikala tanpa manggih rubeda setunggal punapa alhamdulillah syukur sareng-sareng nggih alhamdulillah sehat awakku alhamdulillah panjang yeswaku alhamdulillah tetap iman Islamku alhamdulillah kelakon kewajibanku apal nopo dereng agek pisan kok mosok ngaji pisan langsung apal nggih mboten mungkin nggih niki syukur alhamdulillah sehat awakku panjenengan ugi kula pinaringan sehat waget hadir rawuh nderekaken adicara haflah akhirus sanah lamun jenengan ten sehat kula yakin mboten waget rawuh leres nggih krana sehat menika merupakan bagian saking agunging nikmat dawuh Nabi wa min a'dzamin ni'amu ba'dal imani wal islamu ni'amul afiyah sebagian dari nikmat-nikmat Allah termasuk nikmat sehat
Iki merupakan nikmat ingkang agung sakwuse nikmatul anwal Islam. Dadi nikmat waras niku nikmat ingkang sangat agung. Sinaosa nikmat ingkang linangkung agung adalah nikmat iman, nikmat Islam. Nek nikmat iman, nikmat Islam boten saged pun jikerta, boten saged pun bandingake karanten nikmat iman lan nikmat Islam niki menentukan jikalau manusia keluar dari dunia nikmat Islam terklebu tiyang ingkang bejo. Allahumma mulaki lih nalikanipun kiyambak pinaringan nikmat iman, nikmat Islam binjang nalika kita kundur wonten ngarsa Allah ingkang dipun asta niki namung iman Islam glarotai tambahi tok til. Napa Bu? Mriki wonten tok til. Dadi menungsa niku napa teng alam donya ning kok kundur wonten ngarsa Allah alias pejah kok nganti mboten ngasta nikmat iman, nikmat Islam, seakan-akan hidupnya adalah hampa dan percuma. Mula paling istimewa nalika umat manungsa kundur datang Allah ngasta nikmatul iman wan nikmatul Islam. Mula alhamdulillah kiyambak sepisan pinaringan sehat awai. Kaping kalih alhamdulillah pirangan panjang yuswane dumugi wonten ing warsa enggal ingkang nembe kalih wulan kiyambak tasih pun paringi nikmat dening Allah panjang yuswa. Alhamdulillah. Mugi-mugi kanthi wasilah silaturahim kiyambak tansah pinarop panjang yuswa ingkang barokah. Allahumma alhamdulillah. Kanthi nikmat waras, kanthi nikmat panjang yuswa, kanthi nikmat iman, nikmat Islam kiyambak saged kelakon kewajiban-kewajibane termasuk ing menika wekdal dalam rangka haflah akhirus sanah tasyakuran anggenipun putra wayah kula pansedaya menjalankan kewajiban tolabul ilmi ngantos dumugi akhirus sanah saged kalampah kanthi rancak lancar tanpa manggih rubeda mila pantes sanget pun wontenaken tasyakuran haflah akhirus sanah. Alhamdulillah. Tak bangsuli mangke sabutkan kalian sholawat al sarengga alhamdulillah sehat awakku, alhamdulillah panjang yuswaku, alhamdulillah tetap iman Islamku, alhamdulillah kelakon kewajibanku. Sholawat ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji atfataya jiratal alamin ya uhailal jodi wal karami. Mugi-mugi pisankan disyukur datang Allah atas kanikmatanipun dadosna wasilah kula pansepun golongaken min zumratis syakirin. Allahumma kanthi Allah ngersakaken rombongan jamaahipun tiang ingkang ahli syukur lumantar syukur mugi-mugi dipun tambahi kanikmatanipun. Kanthi syukur tinebihna ing rubeda sambikala musibah lan sak panunggalane. Allahumma
sinaosa menika wekdal panjenengan setiap saat buka HP ningali to mirsani kedadosan musibah ingkang bertubi-tubi wonten ing negari kita Republik Indonesia. Bahkan tonggo panjenengan wilayah Tegal dugi sepriki lemahipun sitinipun masih bergerak. Nggih napa mboten? Muga-muga kanthi syukur Kabupaten Batang wetan tekan Kendal ngidul tekan Temanggung muga-muga cekap ampun ngantos tandang musibah. Allahumma. Nek kabeh kenang musibah ya jan negarane dhewe iki bisa rak mikir nggih. Mula kanthi syukur muga-muga estu Allah nambah nikmat nibihna ing rubeda sambikala musibah sak panunggalane. Allahumma. Sholawatipun mugia tansah kunjuk katur ing ngarsa Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang akhiripun kiyambek kaaken dados jamaahipun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nampi syafaatipun minas sa'ah ila yaumil ba'si wan nahdoh nakhusu syafaatul udma benjang wonten yaumul kiamah. Allahumma. Lho tekan mukadimah semono oke. Selajengipun secara pribadi kula ngaturaken dhateng akhina fillah Bapak Kiai Misbahul Munir dene dalu menika kula tebih pun kasuwun sowan panjenenganipun kasarengaken dhateng para priya agung, tokoh agami, para ulama, tokoh masyarakat, bahkan saking anggota dewan mawon rawuh wonten ing menika majelis. Kula niku masyaallah teng mriki raosipun bingah sak bingah-bingahipun, berarti kula mlebet teng mriki mlebet wonten setunggalipun kandang macan. Ulamaipun, Rois Suryahipun MWJ wonten mriki, Tangfidiyahipun wonten mriki, dewanipun wonten mriki. Alhamdulillahi Rabbil. Semoga-moga sowan kula mlebet wonten ing menika desa, ing menika majelis kula namung nderek tabarukan. Mugi-mugi kula mangkih wangsul pikantuk barokahipun Allah lumantar para masyayikh, para umarok wonten ing tlatah menika. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rawuh hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali santri sedayanipun ingkang tansah kula mulyakaken. Dalu menika kiyambek pirsa dalam rangka haflah tasyakur lil ikhtitam. Ngertos Bu haflah niku? Ngertos dereng? Haflah ki bahasa Arab, nek cara basa nggen kula mriko perayaan. Perayaan ki maknane rame-rame, seneng-seneng. Sing dirame-rameake, sing diseneng-seneng sinten? Para santri. Anggenipun melaksanakan belajar dan mengajar, ta'lim wa ta'alum mulai bulan Syawal ngantos dumugi bulan Sya'ban lancar tanpa rubeda. Mula dipun wontenaken tasyakuran kanthi haflah perayaan utawa seneng. Alhamdulillah nandhakake rasa syukuripun dhateng Allah anggenipun nglampahi perkawis ingkang sangat awrat dalam rangka belajar dan mengajar. Ta'lim wa ta'alum menika perkawis ingkang boten ringan maupun aturaken. Mila kita ngawuraken tasyakuran niki mugi-mugi kanthi tasyakuran haflah akhirus sanah Allah nampi sehingga dadosaken madrasah Al-Atiq niki ke depan dados madrasah ingkang tambah ngerembaka tur barokah. Allahumma barokai keluarga ahlu bait Bapak Kiai, barokai dateng warga masyarakat sekitar, lan barokai rumah dateng sedaya umat muslim sak ngalam donya termasuk wonten ing wilayah Kabupaten Batang. Allahumma
Amin. Membicarakan tentang pendidikan ya Allah Gusti sangat pentingipun sampai kanjeng Nabi ngendika tolabul ilmi faridotun ala kulli muslimin wa muslimatin. Golek ilmu iku banget fardune kanggo sapa? Kanggone tumrape wong Islam lanang lan wong Islam wadon. Bahasa dawuh ingkang tembungipun faridotun menika beda karo fardun. Salat fardu, poso Ramadan nginjang fardu, zakat fitrah fardu, menawi mampu haji fardu. Tapi dalam bab tolabul ilmi bukan hanya fardu tapi faridotun, itu punya makna tertentu sing maknane golek ilmu iku fardu banget fardune. Karena apa kok golek ilmu banget fardune? Sedaya perkawis teng alam donya ini kabeh nganggo ilmu. Andaikan kula sedaya niku ibadah pleketutan naming tanpa ilmu wonten dawuh al-amalu bila ilmin mardudatun lam tuqbalu. Amal perbuatan mbuh iku amal perbuatan ditingali urusan ibadah alias amal soleh tapi tanpa dielmoni mardudatun den tolak. Wis ditolak tambahi lam tuqbalu ora ditampa. Milane masalah ilmu menika sangat menentukan sehingga sedaya perkawis menika kedah mawi ilmu. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Wong ngarepake donya ya kudu nganggo ilmu. Wong ngarepake akhirat kudu nganggo ilmu. Wong kepengin ngarepake donya lan akhirat kudu nganggo ilmu. Mula kiambek gesang wonten ing zaman-zaman akhir menika saged ilmunipun pun lengkapi. Pertama adalah ilmu agami. Kados niki madrasah Al-Atik mencetak kader-kader agama. Boten kalah pentingipun ilmu umum. Ingkang ustana ilmu formal, sekolah formal ugi penting. Keranten upami putra jenengan badhe nyalon dewan kados Pak Kiai ning wong ora duwe ilmu umum ming lulusane SD titele D4. Ono saiki Pak Kiai lulusan SD kok wis titel D4 dadang, datang, duduk, doplong niku SD wis di titel D4. Mula kula matur masalah ilmu menika sangat pentingipun sehingga alhamdulillah wonten padukuhan kijingan swatu niki wonten setunggaling lembaga pendidikan madrasah diniyah Al-Atik ingkang sampun mekaten monggo panjenengan sareng-sareng kita mboten mung dukung, kita regengaken, kita gedheaken dos pundi mangke kedepanipun madrasah Al-Atik menika menjadi satu-satunya lembaga pendidikan kaderisasi kagem bentuk karakter putra wayah kula lan panjenengan sedaya. Allahumma siap nggih alhamdulillah. Sebab napa kula matur mekaten jenengan tak suwun siap keranten putra wayah kula pansedaya menika merupakan aset kagem tiyang sepuh. Putra wayah niku aset besar kagem tiyang sepuh. Tiyang sepuh arak dijuluk dadi wong sing mulya merga anak saged. Tapi kathah tiyang sepuh keloro-loro nggih merga putra Bapak Ibu. Estu niku. Dadi tiyang sepuh dadi mulya merga putra, namane harum tiyang sepuh merga lantaran putrane.
Ugi kathah tiyang sepuh keloro-loro sampai stroke dan sebagainya, pikiranipun rusak krana tingkah lakune putra. Tapi insya Allah nalika putra wayah papanso sampun papaaken wonten majelis-majelis taklim kados ing menika kita pirsani kita leksanakaken, insya Allah mugia putra wayah kula padosa putra putri ingkang saged membanggakan tiang sepuh ingkang pun wastani putra ingkang saged mikul dhuwur mendem jeru. Artosipun putra mikul dhuwur kok ora kenek bapakne seda terus leh mikul kerenda menika kerendane sambung mboten. Kula matur putra ingkang saged mendem jeru nek kudune putra mendem bapak wonten makbaroh menika cara ilmu fikih qomatun wabastatun, sak dedeg sak pengawe cukup. Tujuan tahrusu minas sibak dengan mendem ngubur jenazah jerune sak dedeg sak pengawe ming arep jaga sangka mungsuhe satru galak. Bukan berarti mendem jeru niku lajeng kuburane punjul saka qomatun wabastatun boten, tapi putra ingkang saged mendem jeru dateng awone tiyang sepuh. Setunggal contoh wonten putra mutakharijin al-atik, bapakipun tiang biasa, bahasane nggen kula bapake yo ngertine sapa Sabin sapa Tegal bahkan ngrumput. Tapi jikalau putra niki mangkeh estu dipun kerdados putra ingkang sae, putra saged punya nama ingkang membanggakan tiang sepuh dan masyarakat, niki akhiripun badhe ketinggal kae anake sapa, oh nika putrane si A. Bosampun pirsa jan ora ngira ya nek bapak iki mengertine ring sawah mengertine nang Tegal, wanake iku saiki ngajine pinter, nahwune gledhek, bahkan sampai Qur'ane fasih, sekolahe nganti tekan kuliah. Ora ngira nek bapak niku ya wong niki wong tua sampun pikantuk asma unggul merga saking saene putra. Terus tiang sepuh gadah kewajiban mulang kitab, mulang adab, ning kok mboten waget ngleksanani, panjenengan ninggal wajib saged pun limpahaken mung mawon nalika panjenengan nitepaken jenengan limpahaken syarate kudu ana pasrahe. Tiang semanten niki jenengan nek nglebetaken putra putri wonten ngarsanipun Dewan Asatidu Asatidah linangkung dateng Bapak Ismail Munir, pasrahake napa mboten? Pasrahake napa mboten? Pasrahake. Alhamdulillah kula niku sepriki niki paling remen bola bali ngaji wonten haflah akhirus sanah niku kadang-kadang saking ora ngertine nitipake bocah pokoke tanpa pasrahake. Awong gek nitipake sepeda motor wonten pasar pundi mriku niku wana tunggal wonten pasar Bladu, jenengan pasrah teng mriku kok sausi pasrah kemuli to hondane wangsul pendet jenengan bayar to nggih. Pinten bayare? 2000. Titip Honda sak jam sak durung teng pasar 2000. Leres ngoten iki. Kula matur pas napa mboten? Lah andaikan kula pangsut titip putra kepengin dados putra menika minangka aset panjenengan, harapan pal putra ingkang soli-solih kok mboten titipake kalah karo nitipake Honda. Niki mila monggo mbok menawi hal-hal mekaten menika panjenengan dereng kalampah tasih wektu kathah benjang bulan Syawal bakdanipun haflah niki mangkih-mangkih Ramadan, bakda Ramadan wonten bulan Syawal segera putra wayah panjenengan minangka kewajiban panjenengan bimbing mulang panjenengan pasrahaken dhateng para dewan asatid wa asatidah, dhateng para alim, dhateng para dalam hal ini titipaken pasrahaken wonten majelis wonten madrasah Al-Atik. Allahumma kersanipun harapan kiyambak siji gugur kewajibane minangka wong tua, kaping kali harapan putra panjenengan
dados putra ingkang saged mikul dhuwur lan mendem jeru simple atur putra ingkang solih lan solihah. Allahumma donga dinunga kanthi wasilah haflah akhirus sanah niki mangke saestu panjangket ngestakaken punapa ingkang dados syarat rukunipun tiyang ingkang tolabul ilmi. Malah wonten setunggal dawuh insyaallah wonten Madin mriki wonten ing madrasah Al Atik niki insyaallah sing pun kelasipun rada gedhe pun dugi wonten mriku wonten dawuh menawi boten lepat kitab menika dipun karang saking Lirboyo ingkang mungkin panjenengan sebagian sampun apal ingkang dereng nggih monggo sarang-sarang kita istakaken. Ngendikanipun dawuh ngaten menika alalah tanalul ilma illa bisitatin saumbe kaan majmu'iha bi bayani dukain wa hirsin wastibarin wa bulghatin wa irsah di ustadin wa tuli zamani. Nah niki kangge sholawatan lari-lari ngaji iki ana donga kalamung sareng-sareng kalamung sareng kalamung qadimullah yamullu sama'uhu tanazzaha ang qaulin wa fi'lin wa niyyati bihi astaghfir min kulli da'in wa nuruhu. Terus nggih tanazzaha ang qaulin wa fi'lin wa niyyati. Niki lari-lari ngaji rak pertama ya fattahu ya alim yo bocah sambung kalamung qadimullah niki mesti ngaten iki. Nek ibu bapak kok urung apal ndak masalah. Sing penting putra wayah mangkih nek pun mlebet wonten madrasah Al Atik insyaallah paham. Allahumma yeah. Allah eling-eling berarti ini peringatan. Allah eling-eling latanalu ora bakal sira merkoleh al ilma ing ilmu ngerti yongger kowe ora bakal bisa oleh ngelmu senajan toh wujude faktane wis mangkat ngaji neng iso wis mangkat ngaji keduman mangkat saya bisa ora hasil ilmu mergo mboten netepi syarat. Mula eling latanalul ilma sira ora bakal bisa merkoleh ilmu artosipun bisa ora oleh ilmu sing manfaat illa bisa kejaba kelawan 6 perkara illa bisitatin. Sing pertama syarate tiyang kepingin pikantuk ilmu kanthi ngaji pirang boro ilmu saged pirang manfaat lan barokah illa bisitatin saumbika an majmu ayhabi bayani. Sing pertama dukain ngaji wis syarate pertama limpat lincah cerdas nak goleki limpat cerdas keranten bocah sing paling baku syarat panjenengan masalah ngaji muga-muga ngalari-lari putra panjenengan menika lari ingkang waras. Ngoten mawon. Bibadi maknani dadi maknane duka limpat cerdas niki bisa dimaknani berwastani larine waras. Alhamdulillah panjenengan kok kagungan putra putri ingkang waras. Waras ki ya waras, waras akali, waras awai. Kapan lari niki waras insya Allah paham, insya Allah genah diulang, insya Allah cerdas diwarai. Iki termasuk maknane dukain. Wahirsin lan lobo. Lobo ke maknane loman.
Loman ke maknane longgar. Limpat njur loba dukain wahirsin. Nomor 3 wastibarin syarate putra wayah panjenengan badhe dados tiang ingkang ahli ilmu iki kudune netepi syarat sing diani wastibarin sabar. Wabul goten terus wong arak ngaji kono syarate sangu. Mula jasa iki mangkat ngaji ring madrasah kok ora diragati ora disangoni kula yakin mboten semangat antuke bidal teng madrasah. Leres Bu nggih? Mila bar boto sok putrane wis kemlidik wis ngelining gelem tindak dateng madrasah Al Atik aja lali Bu sangune. Ngoten nggih? Sangu niku penting. Wabul ghatin lah sangu niki bisa dikatakan pertama kanggo sangune anak ben supaya semangat keranten zaman sakmenika wonten madrasah wonten sekolahan umum wonten TPQ ora lepas kok kebutuhan sing diarani perkara kesenengane bocah diarani jajan senajan saiki ana MBG ning nek bocah tetep kadang-kadang isih mbutuhake liyane mula kudu ana sangune. Sehingga tekan sangu niki termasuk bukan hanya untuk anak di saat ada dalam majelis dalam madrasah, tapi sangune bocah niki termasuk kanggo ubo rampi kepentinganipun lembaga kepentinganipun madrasah. Nek saged aja nganti para dewan asatidah langkung-langkung muasis langkung-langkung pengasuh wis mulang rewangi jerih payah kok butuhane ketemu dhewe niki nek saged ampun ngantos. Allahumma. Sing terakhir tiang kepengin kagungan ilmu sing berkah lan manfaat sawise kersa nglampahi tolabul ilmi kuduna tepi watuli zamani sing dawa sing suwi mangsane. Rata-rata sakniki niku nek ngaji gelem baik nang Maden utawa wonten ing TPQ ning rata-rata angger empun SMA kok lire. Ha niki serodok nyamari niku. SD tekan kelas 6 masih semangat, masih rajin. SMP wis rapatyo alasane nopo? Alasane lekas sibuk belajar. Lho mangke tekan SMA kadang-kadang zaman sakniki wis ora gelem ngaji. Niki naminipun boten netepi watuli zamani. Biarlah di mana-mana tapi wonten madrasah Al Atik dusun Ngijingan desa Suwatu kecamatan Wonotunggal Kabupaten Batang kita berdoa bersama muga-muga lido nuntut ilmu kersa suwi mangsane. Allahumma. Cocok mboten niki? Rampung nek umpama mriko wis tekan kelas 6 tekan SMP tasih nek perlu SMA nih panjenengan saged pindah wonten pondok pesantren ingkang sawetawis radi tebih. Nek teng wilayah Batang kathah nggih saged wonten ing wilayah Batang. Nek pun mboten wonten sampai manapun tetep nalikanipun tasih bujang tasih anem menika anggenipun pados ilmu berlanjut. Sebab golek ilmu pun terangken kala wau apa meneh masa-masa remaja ngoten niki leh golek ilmu niku tutugaken. Sedangkan sedaya umat menungso umat Kanjeng Nabi oleh kon golek ilmu minal mahdi ilal lahdi. Awet saking metu saka guwa garbaning ibu ilal lahdi sampai masuk liang lahat mlebu kubur isih kon golek ilmu. Senajan mlebu kubur ora iso golek ilmu isih ditalkin karo mbah kaum Samrodin. Ngono kae sliramu saiki wis mati wis mapan nang alam kubur. Samrodin sedhela meneh kowe arep ketekanan makhluke Allah sing jeneng malaikat mungkar lan nangkir. Samrodin yen mengko katekanan malaikat loro jeneng mungkar lan nangkir siramu ojo geter lan ojo wedi. Pak kaume koyo wis apal karo malaikat ya.
niku nandhakake nganti pun mlebet teng alam kubur mawon tasih kon mulang tasih kon ngaji betek dene pancen dawuhke minal mahdi ilal lahdi. Mula saya punya harapan mungkin para pengasuh para dewan asatid sing dekarep kekarepane putra wayah panse anggenipun nuntut ilmu menika mboten cekap wonten ing Madin kersanipun mangke saged berlanjut upama sampun SMA mugi-mugi SMA nipun tasih tetep ngaji. Allahumma saiki di mana-mana sampun berding sekul dadi pondok pesantren plus sekolah kathah Bu kathah sanget kersanipun mangkih putra wayah kepansyamna saestu dados putra wayah duriyah ingkang golongan min ahlil ilmi wa ahlil khair. Allahumma cocok napa mboten? Cocok niki namung harapan tapi dengan harapan panjenengan ing semangke saged kalampah kanthi barokahipun panjenengan nderekaken haflah at-tasyakur lil ihtitam madrasah al-atik. Sing kaping kan wis diwulang masalah kitab ora ming wulang masalah kitab wal adab lan tata krama sopan santun unggah-ungguh ingkang pun wastani akhlakul karimah. Sebab piyambak kapan nyipta putra wayah kok didadakake putra ingkang kagungan akhlakul karimah berarti plus lan pas nek piyambak ngaku umate Kanjeng Nabi sing njaluk syafaat mergo Kanjeng Nabi dikersakaken Allah temurun nang alam donya bu estu li utammima makarimal akhlak. Lah umat-umate Kanjeng Nabi kepengen disyafaati tapi akhlake kok ora nderek Kanjeng Nabi niki nggih hayhata limatu adun baina sama wasmurbur. Aduh banget nggih. Mula lantaran wasilah kiyambek teng mriki niki ngajekaken mondhokaken putra wayah tujuanipun muga-muga putra wayah panjenengan lan kula pun kersa putra wayah ingkang estu nderek dateng punapa ingipun dawuhaken Kanjeng Nabi siji ahli ilmu tur akhlakul karimah tur putra wayah ingkang kagungan adab. Al adabu fauqal ilmi. Adab iku luwih dhuwur katimbang ilmu mergo duwe ya ilmu ning ora duweni adab niki mboten sae. Saengga lengkap siji ngaji nek wis ngerti ngaji terus wulang adab. Kula nate maca wonten kitab nika nggih babagan adab sing diani adab unggah-ungguh tata krama nganti pun sindir wonten siiran kula nate maos jamilun walau kana ba'da naum konihon walau zana kullayaum. Niki para santri nek kelingan teng pesantren pernah ngaji nadoman utawa siiran nang sajroning kitab bagus wong ke ayu ya ayu walau kana ba'da naum senajan tangi tur wong cen wonge bagus wonge ayu tetep bagus tetep ayu senajan umbra-umbro rambute rewok ini tetep ayu ora malih. Nggih Bu nggih jamilun walau kana ba'da naum. Lajeng terusipun konihon walau zana kulayaum nek elek ya tetep elek ambok kono pacak ono nganggo wedak sing glowing pamane nek wong ancen tetep elek yo wedak ono kanthi kathah malah kaya celengan ya niki wong pancen elek. Alhamdulillah ki ambek nono sing elek alhamdulillah. Tapi onten dawuh ngoten niku bagus ya bagus najan tangi turu tetep bagus elek ora bagus ora ayu mbok pacak ana kaya apa tetep kawontenane kaya ngono kuwi ning niku ijih sepele dereng piraha salajengipun laisal jamal bi aswabin tuzainina fa innal jamal jamaluka bil adabi. Jebulane bagus lan ayune wong
iku ora tergantung pancen mergo wedak lan encen asal ayune, tapi fa innal jamalu jamaluka sak temene bagus mugi mergo adab lan tata krama. Masya Allah, ora patya bagus ora patya ayu ning adabe apik dadi apik. Bagus ganteng ayu ning ora diadab niku ora apik Pak, penilaian pun boten sae. Laisal adab bi aswabin tuz, laisal jamal bi aswabin tuzainina. Bukannya yang disebut bagus itu karena pacaan, tidak, tapi sebenarnya yang disebut bagus adalah bagus sing tata krama. Fa innal jamal jamaluka bil adabi. Mula kewajiban kula sedaya selaku tiang sepuh niku ya ampun wis kasep kok nggih. Kados kula ngoten swidak taun ngoten niku arak diapik-apik arak dipinter-pinterno, mosok wis ana putune loro mangkat mondok meneh, mangkat sekolah wis nampa wis kedaluwarsa. Tapi bagi putra wayah kula pansedaya niki tasih banyak kesempatan, isih dawa jangkai. Mula wonten tembung duren ya duren, nek nggen kula kopi ya kopi. Sing biyen ya ben-biyen, tapi saiki 2006 ayo perbarui. Ya mbok empun rumaos kekilangan samudayanipun Bapak Ibu ning putra wayah aja nganti kaya dhewe. Allahumma siji yang sepuh gadah kewajiban mulang dateng kitab Al-Qur'an sak panunggalane, terus dipun wulang adab tata krama. Andai kata kita tidak mampu karena sesuatu, maka dilimpahaken saged pun limpahaken tiang sanes, para masyayikh, para kiai pengasuh pondok, para guru-guru madrasah, para kiai madrasah niki panjenengan kantun masrahake. Siap? Allahumma muga-muga kanthi wasilah lantaran panggihan dalu menika dalam rangka haflah at-tasyakkur lil ihtitam, nambah pepimut dateng awak kula lan panjenengan sedaya bilih kula pansedaya menika anggenipun pun parigesang kalian Allah dipun paringi putra lan wayah estu dados tiyang ingkang amanah, saged njagi amanah. Pertama minteraken dateng putra, mulang dateng putra, ewa sematen boten saged sareng-sareng kita ayahaken dateng para ingkang jejibah ingkang gadah kewajiban mulang. Allahumma. Ingkang terakhir niki terakhir mawon nggih, boten perlu susi mungkin tak lali. Ingkang terakhir para rawuh, awal matur kula bilih putra wayah adalah aset bagi tiang sepuh. Besok nalika kiyambek sampun kondur datang Allah melalui ajal utawi sedo, pertama mapan wonten alam kubur, wonten makbaroh, alam barzah, alam pemisah antara donya lan akhirat, siti alam barzah. Lopan sedaya sampun sedaya perkawisipun putus, boten waget napa-napa. Idza mata ibnu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin. Di saat manusia anak Adam meninggal dunia, maka seluruh amal-amalnya anak Adam putus. Artosipun menungso kiyambek selaku anak Adam kapan sampun sedo empun putus mboten saged beramal. Ora ana wis mati kok arak salat, wis mati kok arak pengajian, medeni sing urip pun mboten saged, empun putus sedaya amalipun anak Adam nalika sampun kadumugen ajal utawa pejah. Mung mawon nalikanipun ngaten tasih wonten dawuh idza mata ibnu adama ing qatam illa min sal, kejaba perkara telu senajan toh tiyange anak Adam niki pun pejah ampun sedok, ning sing telung perkara isih mili tasih lumintu tasih langgeng, rupane siji sedaqatin jariyatin. Nalika anak Adam sugeng kok ngadah-ngadahake sedekah jariyah, benjang kita sampun sedo tasih pikantuk ganjaran lumintu saking sedekah jariyah, termasuk sedekah jariyah, infak dan sebagainya. Jenengan ngeragati putra wonten sekolahan, wonten madrasah, wonten pondok-pondok pesantren niki kalebu sedekah. Dadi infake tiang sepuh
onten dawuh Nabi man angfaqa dirhaman fi talabil ilmi faka annama angfaqa jabalan min dhahabil ahmari. Sing sapa urip kok gelem infak ngetokake duit ning infake ora anake wong liya upamane ming tok infake pancata jenengan ge kanggo ngragati anak dalam rangka thalabul ilmi dawuh Kanjeng Nabi tiyang kasebut kareken wong sing infak sok arak dibalekake kaya dene wong sing infak sak gedine gunung emas sing abang. Jenengan pun tahu kagungan emas abang, masih kayaknya kok kuning-kuning ya mas enom. Anek emas sing abang niku pun awis. Kula yakin bar ngantos kagok emas kok emas ingkang abang niki emas pun awis termasuk sangat-sangat mahal. Keranten apa? Masipun emas ingkang pun kapetang emas asli emas ingkang tuwa. Lho, kiambek teng donya apa menika arek infak emas mboten waget. Lah kiambek sakniki ngragati putra, nyangoni putra kanggo pados ilmu niku pun reken ganjaranipun besok kaya dene wong sing nalika urip gelem infak emas abang sak gedine gunung emas. Allahumma mula untung banget tiang kagungan putra kok gelem ngragati putrane ge sangu ngaji ge sangu thalabul ilmi niki jeneng wis dadi ganjaran sing sumben arak petik wonten alam kelanggengan. Allahumma amin. Sedaqatin jariyatin pertama. Kaping kalih au ilmin yungtafa'u bih. Senajan anak Adam iki wis seda kabeh amale putus ning isih ana sing arak langgeng anak Adam seda ning sugengipun kiyambekipun duweni ilmu sing manfaat. Dalam hal ini para mutaharrijin pondok pesantren, mutaharrijin saking lembaga-lembaga pendidikan teng pundi mangkeh dipun manfaataken. Panjenengan pun muassis Madrasah Al Atiq J si Bapak Kiai Miftahul Munir sampun kagungan lahan ingkang mekaten. Kula yakin panjenengan ingkang kagungan ilmu dipun curahaken kagem sareng-sareng gedheaken ngregengaken mbantu dhateng kawontenan Madrasah Al Atiq ingkang pun sesepuhi dening Bapak Kiai Misbahul Munir. Niki kesempatan agung kagem para mutaharrijin muta ahli ilmu panjenengan saged daftar dados tiyang ingkang benjang seda dados tiyang ingkang kagungan ilmu ingkang manfaat. Sing nomor 3 nipun sinaosa anak Adam seda putus kabeh amale ning ana sing ora putus rupane awaladin sholihin yakula. Di saat panjenengan lan kula sampun tilar donya ning putra wayahe kok soleh lan solihah jenengan tasih kagungan jariyah niki sing paling penting. Mulane kiyambek sakniki dipun Allah pinaringan panjang umur ingkang mekaten nek pun sepuh-sepuh akring dimeneh sing ditunggu kejawi namung kondur wonten ngaranipun Allah ning sing dikarepake kita kondur dateng Allah wonten alam kelanggengan terutama kubur alam barzah kiyambek saged nilar jariyah wujude putra putri ingkang solih lan solihah sing gelem ndongaake tiyang sepah. Allahumma pula-pula putra wayah arak ndongae tiyang sepah wong gek bisa wae ora tapi sak oran-orane nek putra wayah sampun pun papaaken pun lenggahaken pun pasrahaken wonten majelis-majelis taklim insyaallah ing semangkih badhe dados putra putri ingkang ahli ilmu saged ndonga saengga saged ndongaaken tiyang sepah ingkang dados harapan waladun sholihun yat ulah. Mula wong Jawa gadah saluka nalikanipun onten tiyang seda sakwusi rampung anggenipun ngleksanakaken fardhu kifayah lebetaken wonten alam kubur dujurake ngalor madhepake kiblat tali poconge dujuli kabeh men supaya jejeg lih miring ganjeli. Ganjeli to nika nek ibu rapane bapak-bapak cok mirsani ya nek ana mayit lebake kuburan mujur ora ganjeli to bapak ibu.
leh ge ganjel senajan sugih juragan duit ora bakal kok ganjeli tek-tekan duit. Senajan sugih mergo bakul kayu jati bapake sedo tak apik-apik engko tak gawekno kayu sing apik ganjeli bapak tak ganjeli nganggo kayu jati sing alus nono padatane. Ning kok sing damel ganjel mayit nek empen mujur teng alam kubur kok lemah dikepel-kepel ngoten to bapak apa ora ganjeli ini kok ganjeli mayit kuwi lemah dikepel-kepel telung kepel nanggon gulu setunggal lambung setunggal sikil setunggal kena ngopo wis mapan dadak ganjel lemah sing lemah sing dikepel-kepel kanggo ganjel mayit kuwi jenengane gelu. Senengane gelu lemah sing dikepel iki ana sing dikepel suatu tempat dikepel-kepel engko dadi gendeng dikepel-kepel dadi bangkong-bangkongan dikepel-kepel dadi pot ya lemah nih kok. Tapi nek lemah sing dikepel-kepel kok ganjelake mayit jenengane dhewe diarani gelu. Gelu ke mengku saloka gelem ora gelem gelo perkara telu. Kapan wis mati mujur ngalor tekan kuburan ganjeli lemah dikepel-kepelane gelu gek ngrasakake gelo perkara telu. Siji nalika urip kok ora ndek sedekah jariah, pindho nalika urip kok ora ndek ngelmu, ping telu nalika urip kok ora ninggal anak sing bisa ndongakake. Niki pun ketarake kabeh kaliyan para ulama sepuh Masya Allah sampai disalokake secara model ngoten niku. Mula kiyambak saderengipun kondur mriku nek saged gelo ya gelo ning aja kenemeneng ngoten nggih. Aja nganti gelo kenemeneng. Mula kiyambak gadah kesempatan monggo sareng-sareng siji dokehna sedekah jariyahe kagem musala masjid kagem madrasah kagem TPQ kagem pondok pesantren niki minangka jariah pasya paling tidak kagem nyangoni bocah ngaji sampun dados sedekah jariah. Kaping kalih duwe ngelmu sing manfaat monggo para rawuh jenengan gadah ngelmu sing sekitar bermanfaat upama duwe ngelmu perdagangan ditular-tularake sing diwulang ilmu dagang dadi sejahtera. Nek wis dadi sejahtera akhire uripe sregep ibadah mergo ora kekurangan. Sing dadi ndek ilmu pertukangan ditular-tularake sing ditulari ilmu pertukangan dadi sukses sejahtera akhiripun perjuangane mlaku niku termasuk dadi ilmu sing manfaat. Sing duwe ilmu pertanian sekolah nang ilmu pertanian tekan masyarakat ilmune dikembang biak ditular-tularake akhiripun para petani sukses. Nek wis do sukses insyaallah ngibadah tenang sebab menungso nu kadang-kadang dicek ngibadah sembayangnya jawab sembayang kula pak sembayang atimbang sembayang kendilin jomplang berarti uripe ora sejahtera. Mula ora mentok ngelmu ngoten tok termasuk ngelmu ingkang ketingalipun urusan dunia tapi bisa menjadikan sejahteranipun para menungso dadosaken kuat ngibadahi gara-gara kuat ekonomine iki nggih saking ilmu kasebat. Mula kiyambek di kesempatan ora kudu mulang ngaji apa sing ilmu kita miliki sae manfaataken kanggo turahan benjang. Lajeng gelo sing putih kalau wau aja nganti kiyambek gelo ninggal putra wayah kok putra wayahe mboten soleh mboten solihah. Nggih mugi-mugi para rawuh atur kula wonten ing menika majelis nderekaken panjenengan kula tak niati tabarukan dhateng Mbah Surya dhateng bapak-bapak wonten ing mriki muga-muga sareng-sareng majelis wonten ing dusun mriki tansah tambah ngrembaka tambah berkah lan manfaat. Allahumma sing tenggen kula nggih muga-muga kanthi wasilah silaturahim nyuwun berkah pendongane saged ngrembaka saged tambah sae berkah lan manfaat. Allahumma amin ya robbal alamin. Mekaten mawon ingkang saged kawula aturaken monggo kangge ngraih sakderepipun donga kita sareng-sareng maos selawat nggih. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad wa hasil bihil maram sareng Allahumma sholli
li ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa hasil bilil maram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasul ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan naimin hamdan syakirin hamdan dzakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu walakal mulku walaka syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadril adim. Ya Fattah ya Hannan ya Mannan ya Razzaq ya Wahhab ya Rahman ya Rahim irhamna wa anta khairur rahimin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal anbiya wal mursalin awliya wal ulama syuhusin. Allahumma nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatan daimah sya'adatan salamatan sa'amud marhumatan mardiyah. Allahumma nas'ala ilman nafi'a wa rizqan wasi'an katayyiban mubarakah wa amal mutaqabbala wa auladan sholihin min ibadikal muttaqin. Allahumma jal auladana wa dhurriyyatana wa jama'ah ahli qaryatina admas ahli qaryah kijingan ja'alna ahli qatal min ba'ami halil ilmu ahli khair. Allahumma ja'al hadzal madaris al-atik admatas mubarakan tafi'an fa'amal bih fid dini wad dunya wal akhirah. Qawwi ahla baiti hadhil masyahadil muassis khususon akhina fillah Bapak Kiai Misbahul Munir wa ahli baitiha wa ila man hadha khususon jama ulama ana fi hadzal qaryah min ahli ulama ahli ilm akhrim. Allahumma ij'al jam'iyatana jam'iyatan min ahli ilmi wa ahli khair wal mahli syarri wa ahli dhair. Rabbana atina min ladunka rahmatan amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alil muttaqina imama. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin ya alim ma fis sudur akhrijna ya Allah minadz dzulumat. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika bi rahmatika arrahmin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi subhana rabbika rabbil izzati masifun salamun alal mursalin alhamdulillah rabbil alamin. Awit awal ngantos akhir anggen kula nderekaken adicara menika ngiyakinaken kathah kekirangan kalepatan kirang suba seta ugi trapsila sedayanipun pribadi kula nyuwun Gusti samudra pangaksama menawi wonten saenipun kita kondraken dhateng Allah dados sapenga sae wonten awanipun saking pribadi kula akhiri wallahul muwaffiq wa mit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.